Tak tunggu seliramu rawuh. Swanten jenengan jan sak jose. Apik iki. Ayo ditambah iki sound system ditunggoni kalian ingkang kagungan. Kang Mas Rudika. Pak Lurah, Pak Rudi, halo. Matur nuwun. Ya Allah. Ketoke saiki saya sumunar cahyane. Ketok bahagia ngono saiki. Sing diunjuk cocok. Nggih. Ketoke cocok vitamine. Tur bodi gedhi kae wong gelas jumbo. Nggih, matur nuwun nggih Pak Rudi, Pak Lurah ndukuh menika Pak Bu ingkang kagungan sound system. Kula nggih mung entuk bocoran lho. Nggih. Jembab bingung gawe tangis kang bakte tungo Nek Kang Mas Mawardi menika asli kelahiran Bayat Klaten. Banyuripan. Jarum ya Mas. Banyuripan. Oh Banyuripan. Banyuripan. Banyuripan Bayat Klaten. Nun Zaman sewu menika dhisik isih. pasuryane pawakane nek dipirsani nggih Pak sudah menunjukkan seperti salah satu kecamatan di Klaten. Kecamatan Ceper. Plek wajan. Wah, kowe isin. Yo. Ceper iki cendhek maksudnya. Oh, tak kira padha ora raine wajah. Mboten. Ayo dhuwur aku lho dedeke saiki. Ning nggen bubuk dhuwur aku. Ya, dipun lajengaken. Mong sliramu kang dak pilih ndo nyoa ya Allah ya Rabbi amin dengan monggo langgamen derek jumaken swasana cahayu pun lajengaken imbang ana katresnan. monggo imbang ana katresnan Saben dina mong dalaman jroning sepi sampun tansah katimu wewayanganmu doh Kang Mas wong bagus
Nggih Kang Mas. Awak dhewe roman ra apa-apa. Ora apa-apa. Garwane ra mboten cemburu to? Ora roh. Pundi Mbak Yu tuh pundi legae Mbak Yu, Mbak Yu. Mbak Yu neng endi wae. Kae. Endi? Halo Kira Mbak. Sing kaya bongkokan damen. Wah ya kuwi. Lho kok bongkokan damen pripun mboten Wah, to? sakmene. Menika menggambarkan kota Klaten yang subur dan makmur ya Mbak. kuwi. Mboten cemburu ya Mbak ngampil Kang Mas sedilit. Ya. Wah, aku nganti bingung sing goleki bongkote endi, pucuke endi. Sampeyan iki saking tresnane karo garwa ya dadi tanggapan barang dijak lho. Stop. Kudune ya ngono. Lebokne ta ayo. Mongko Kang Mas Kunjuk nyuwun para tamu kakung nyambut Datalinggo murdaning akrami. Kasengnya pun pirakeun gahan sinambi hanrabi pasugatan ingkang sampun cumaos. Sinambi foto keluarga Pak De. sinambi foto keluarga. Monggo boten-boten. Foto riyen Bu, sampai foto monggo kalian manten. Foto pinile sesarengan pisan pinanganten sarimi. Ayo Mas. Ayo. mboten. Oh, Menika, Bapak Bapak. sugeng siang. Pak Bayan apa Pak Lurah, Pak? Oh, Pak Polisi. nggih. Pak Polsek. Hormat, Pak. Hati-hati. Siap 64. Kan dibedil. Nek Pak Polisi nek Pak Polisi kagungannya iki 86. Oh, 86. Nek kula gandeng petani ya Ya. 64. Ya nika Pak anu mengke disuntik. Oh, Bapak mantri napa Nah, dokter? nggih, Pak Mantri. Pak Mantri. Kan Oke. nanti nek disuntik jus. Nggih. Oh, bar niki kula suntik ya, Pak. Suntik kabeh saged, Pak. Ya Allah, jebulane komplit sing lega. Wah, spoiler galah mriki. Lah, Aku ki Pak sowan kene Mantri iki yo. Bapak niku mantri suntik sapi lho, Pak. Wah. Lah engko yen Berarti nek nyawang kula
suarane kaya pedet ngoten nggih. Metune lemosin. Malah meneri ya, meneri. Heeh. Mongko Kang Mas katresnanku kepasane tak bisa sumbangan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur nuwun Bapak Ibu sugeng lenggah sedaya kemawon tamu-tamu ingkang kinurmatan saking warga masyarakat Ndawa Banyuripan sakiwa tengenipun.